Pemirsa ing hotel sak menika dados berah tani asilipun saya mepet jalaran saya inggilipun bio kangge produksi. Minangka warga masyarakat ingkang dedunung ing padesan saat perangan ageng warganipun saming kegulang ing donyaning olah tetanen. Emanipun sinaosa so tumunung ing padesan lan kegulang ing donyaning olah tetanen, boten sedaya kadang tani gadah lahan kangge nyambung kesangipun. Salah tunggalipun inggih menika Tokijo saweneh kadang tani saking Kaliagung Sentolo Kulon Progo. Wekdal sak menika piyambakipun nembe nanem pantun. Tanaman pantunipun ugi ketingal subur lan ijo royo-royo ananging kanyata ugi dipun rebas wontenipun oma uler. Sabin ingkang dipun garap menika mujudaken sabin tiang sanes, tu namung berake kemawon. Piyambakipun nembe sepisanan menika nyobi garap lahan tetanènipun tiang sanes, jalaran piyambakipun namung gadah lahan tegalan menika kemawon boten uyar sanget. Sainggo, kangge nambah ulu wektu ning lan nambah hasiling kulawarga, piyambakipun nyobi garap lahan gadhanipun warga saking Randu Kaliagung. Saking asiling perjanjian kalian panguasa sabin, samangke asilipun dipun bagi kalih pro tika penggarapipun. Sautawis ingkang gadah sabin sak pro nipun. Ananging jumbo kalian saya awisipun bioproduksi, kadugi samangke asilipun namung mepet. Bio ingkang kedah dipun dalaken inggih menika winih, ngulah lahan rapuh, nggulawentah taneman keporo pasca panenipun. 3 3/1. Niki maknipun dipun. Menika winihipun ingkang tumbas sinten, Pak?